Halo, selamat pagi. Hari Kamis ya Mbak Mar. Hari Kamis tanggal piro ki Mbak Mar? Tanggal piro Mbak Mut? Kok lali? 20. Tanggal 20 November. Nah, iki goreng bolong. Iki nanti goreng lompong, goreng pare. Lagi proses lompong iki bolong. Nah, iki mau lagi manual. Mergo apa to Mbak Mar? lah kabeh pedhot wong wis rawani benakne anak lanang kerja. Ngene iki ya nelongsone nek wong lanang iki Mbak Mar. Anu kok masang-masang anu malah ra iso ngene iki lho wong wedok iki. Nah, ora ngerti iki. Nah, malah dadi parene barang biasae di mesin, malah di radang. Wis, kok malah ngenteni kok ngongkon wong. Iki. Lho parene. Anak lanang kerja to, Mbak? Kerja. Iya, rawani iki benakne. Iya. Kerja, ge aku mah yo enggak ngerti lah pedhot lho Mbak Mar. Mangkane iki lho Mbak Mut. Iki Mbak Muji Setiti. Nah, iki pare lompong ya wis ya. Semangat, semangat. Dadah Mbak Mar. Lho lah main kaki res dadah. Arep kaki res.